Pecel karo bakso enak ndi? Nak pecel sebab aku wis tau mangan pecel, wis tau mangan bakso, iso bedakno rasane. Nek sate karo soto enak ndi? Enak sate. Sebab aku wis tau mangan sate, wis tau mangan soto. Lah nek bakso karo telek enak ndi? Enak bakso. Sebab tau mangan. Bakso tau mangan. Sing mbok rasane apa, Mbak? Diculne gak gelem, dirabi gak iso, diterusno bahaya, dijalani nambahi dosa. Ngerti bahasa Inggrisnya malaikat to, Mas? Ya ampun, angel. Penampilan dan gaya hidup nggak mencerminkan tempat tinggalnya. Kirain juga wah. Tidak bisa, tidak bisa. Lah nyapa ora iso. Wong kok glogok jaran. Yo, menurutmu ki lek rumahku elek, tempat tinggalku elek, ndak oleh masak sing apik ngono ta rumahku, gak oleh gaya ngono ta. Ya disesuaikne to karo keadaan. Ngono ki yo adoh jauh sae. Ora nek hubungane tempat tinggal karo gaya hidup ki ra nek karo penampilan barang gak enek. Lah nek nuruti gaya hidup ora cumpleng jati. Aku kok jarang gitu. Lek rumah kamu kayak panjang melek, penampilan gak oleh api, ngono. Penampilan omah elek iku kudune penampilan elek. Lah iya ora usah maksa. Sing oleh penampilan api-api ini sing tempat tinggal api wong kok jarang. Kok gendeng ya kowe kok jarang. Lah kowe apa gak ngerti nek aku gendeng iki gara-gara kowe. Apa gak duwe cita-cita pengen dinafkahi to, Mbak? Mboten Mas. Rasaku sesungguhnya moh pertimbangan sik to niat baikku. Selagi masih ada bamekar yang berkeliaran, otakku masih sanggup untuk memikir angsuran. Aku tidak menjanjikan hidup mewah berkelimpahan harta, tapi aku berjanji akan bertanggung jawab atas dirimu. Terima kasih. Laki-laki sejati tidak akan membiarkan keluarganya hidup sengsara. Matur sembah nuwun. Sehat terus nggih Mas. Anja. Mas, Mbak Topan ki duwe utang aku 5 juta. aduh Mas, aku kira duwe apa-apa lho Mas, liyane awakku. Gak duwe apa-apa aku Mas, sama nagih aku piye aku Mas? Sing duwe apa saiki sampean saiki? Ya mek awakku tok iki Mas. Ngene. Genahne sik genahne. Wong ki kudune sing genah. Engko lara genah aku ndak penak. Ya Mbak ya. Kan suwi wis rapi karo Abah Topan. Ya wis oleh 7 tahun lebih Mas. Alah mendang pegatan ae. Wong wis tuwek kaya ngono kok wis ora usah ngrumati wong tuwek dulu kas bongko kae engko. Lah iya Mas, aku kira ndek duwe lek 5 juta iki ora duwe, aku duwe nek awakku. Ya ngene lho, masalah lah ngene lah kuwi ya ndak apa-apa jane lak gelem ora masalah. Aku dhewe ya ora manuk kacer hilang matane tiwas kemecer naruh rasane. kuwi apa panjane apa Niku ya manuk kuwi mau lho Mas. dadi kowe ora tau ngerti rasane manuk ngono to? Durung. Maksudnya piye to iki? Durung Mas, urung ngeruh rasane. Kowe wis kemecer nek ora tau ngerti rasane manuk. Engko mulih kok tak rasake ya. Emah. Penak-penak. Emah. Wekmu ketok elek Om. Mbak, nek men cepet gedhi iki dikapake to, Mbak? Iclik. Apa kudu kon iclik to, Mbak? Apa ora ana cara liyane? Iclik Mas. Nek maune cilik langsung dadi gede to, Mbak? Dadi langsung kon iclik. Iclik. Lek bolak-balik kowe iclik ya ta? Terus-terusan ya patah tulang to boyoke. Kan diremes-remes to ya. Kok gedhi suwi-suwi gedhi. Bola-bali diremes ya malah dadi gegeden to, Mbak. Jaya. Salahe apa bis Bagong? Alah sembuh kuwi lha kok mosok wong ning ngarep terminal aku ki rokokan lho. Iya. Lah kok diduding-duding. Boyo diengkolmu menungso kok boyo aku tak golekne bataku tak antemne untung ra kenek. Weh jan kenek. Sing muni iki lho sapa? Mbah ning pinggir lawang kok Dek. Boyo diengkolmu moncrot iki menungso e boyo aku ngono. Genahno wi genahno. Bocah daerah pengalaman iki jane tau numpak bis ora ta? Lah nyapa ta? Boyo ke gak ngarani kowe boyo. Lah nyapa ta? Kowe iki dicak ning Surabaya. Aku pengen ngeni kok. Aku ki ape rene kok goblok to kowe iki rumangsaku. Aku ki ape rene tanggapan ning bengi iki dina iki ning kene, ora ning Surabaya. Kowe iki ditawani bis. Duwe nyikmu iki
apa ge tuku bis iki lho. Lah kok iso makan nawani bis. Lho tanggapan rong dibayar kok nawani bis kowe iki. Tapuk lambemu tenan kowe malahan. Ya sesuk no bayarane kok ya. Empo iki piye keadaan? Karepe kowe iki kon numpak bis ngono lho. Gah, aku ngojek. Mas, aku nyidam, Mas. Idam apa? Kadal. Ndang ta, Mas? Ya engko tak tukone tak gorengne tak gawe rica-rica kadal ya, sayang. Aku pengen jalan-jalan. Ning ndi? Numpak mobil. Mobil? Iya iya engko tak tumpakne ceri ya, Nduk. Mau telim. Apa? Adelo. Oh, panas jopo jero ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. di apa? Ayo apa? Diket apa nih diketok? Ayo apa tuh? Balik Sing nyolongan ketok tangane, ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina, pikiran dewe. kaya pikiran dhewe. Genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketek-ketel ngono ku gawe cawet pora ngono lho. Aku ki ngarep yo. Ngarep ngene-ngene iki metot-metot tok. Ngene iki lek salah pracawatan. 1993. Kok isa-isa nek cawatan ora. Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawatan. Ora cawatan tapi sualan yo. Sualan. Kok isa tek cawatan ora. Wong takon ki apa salahe to? Mumet dasku. Langsung mumet. Kok iso mumet ki lho? Lha wong kene iki penasaran no. Ya bocah lek ora tau di sampluk garan arep ini lho. Cawatan ora lah rumasane ya Allah. Sing santun, komene sing santun. Nggih nggih Mbak nggih, ngapunten sing kuwatah nggih. Nggih Mbak, soalnya kan cuma takon tok ngono nggih. Maaf, mohon maaf. Oke. Sing santun, sing santun, sing santun. 1 tongkol, 2 tongkol, 3 tongkol, 4 tongkol, 5 tongkol. Coba kamu. 1 tongkol, 2 tongkol, 3 tongkol, 4 tongkol, 5 tongkol, 6 tongkol, 7 tongkol, 8 tongkol, 9 tongkol, 10 tongkol. Sekarang kau. 1 tongkol, 2 tongkol, 3 kontol, 4 kontol, 5 kontol. 1 tongkol, 2 kontol. 1 tongkol, 2 kontol. 1 tongkol, 2 tongkol, 3 kontol. Kepengenmu apa? Perawan, rondo, bojone wong. Piye? Mau nek munawani kok temateni aku to piye? Loh, wong lanang iki prinsip. Apa sing meh digoleki kaya apa? Itu pertama menggarumku kok aku apa mau pateni alon-alon. Mati. Nek rondo ya rondo, nek bojone wong ya bojone wong, aja campur aduk. Semare selerane wong golek wong ayu, dadine kapusan terus. Jajal nek kowe golekmu wong elek. Panggah sampean kon ngarit terus. Ora to, ya mending wong elek to. Wong ayu iki nglarani ati iki, wong ayu iki nglarani ati. Wanita itu semakin menyakitkan. Tapi nek elek iki nglarani moto iki. Mata. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya napa mawon iki, Mas? Loro pikir. Loro pikir,
Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut. Niki ngeten nggih, Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Ini. Undang. Malah geledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Teni ning kono. Iya ya, aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sumbu. dilakeni mati ping dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Wong mendingno mbok pakani singkatan ae warek aku. Tung nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning arep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem lho. Anja. Karepmu yo apa sih kon? Kono kene lha apa kon niku? Aku saking nyambut gedok kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gedok kene? Iya. Lho. Enggak oleh taca. Kon niku yo apa sih? Enak tak mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Ngombe ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lha iki kok kena. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Oh. Wah. Kalau nyengek-nyengekan. Mulai. Mangan telo lawe begacot, aja gelem rondo lambene wis ra nyokot. Mulai. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cotot apane mlebu ae ra krasa. Apa ya iki? Sik. Burung emprit dimakan ular. Dulu sempit, sekarang longgar. Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Lah kok roh weh? Tak grayangi kok. Sapiro? Oh, celutak iki. Soalnya adik rabi anaknya cukup loro ya. Iso. Minimal 11 ya. Sulas. Info nih obat kuat. Duwe bojo lemu ki penak apa ora, Mbak? Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Lah kok bisane penak? Rasa tuh kasur, ngisor dhuwur mlewu menuk-menuk. Tapi lek ketimpa pentil 140 langsung pindah alam, Mas. Kok jaran. Urutan pentil. Oh alah ning Apa ae gerdo sikil mesti iso mlayu, Dik. Oh iya guys, meja kan jadi sikil ora guys? Meja lho. Duwe. Sikile piro? 4. Maling sikile piro? Loro. Wayahe banter meja lho karo maling jane. Wayahe. Jane pemikirane ngono lah wong uteke apik. Lah nyapa iso tekan meja. Lihat meja di sikil papan dari melayu klotok jane malah banter. Lah meja lah benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Beda motor mati apa hidup?
Sepeda motor mbok Uber ae lho model. Sepeda motor kalau mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah iya toh. Sepeda motor ke beda mati ning playune iya antara nek sing 120 sampai 140 sepeda motor saiki anyar-anyar. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong, tempe arem-arem. Arem, nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan mah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk ojo sing delok akeh cacile. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi mama dandan dulu. Dandan ket mau bulet ora wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjing belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jembleng banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa diungkit-ungkit. Mas Yanto. Iki cawatmu ketinggalan, Mas. Berarti gunamu keganggu. Wis urung bayar, San. Duit sesuai. Bayar sih, Mas. Malam Jumat tuh gagal keramas bosku. Bos, paino lemah. Paino wis ora iso mbanyoni. Ayo sapa sing gelem mbanyoni? Anakku loro wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulitnya putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng, Jum. Iki ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Kok awan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku mbak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar lho piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep mrene lak koloni sayang ya. Heeh. Anyep apa malah ungkep kuwi. Tayu delengkok jaran. Mas, Apa? sampai nggak eling ora sih nek membengi ke malam Jumat? Yo eling. Kok aku ora sampe temok blas sih? Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sebelum ngerasa turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatan. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi ya. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya ya. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung deh. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Delengkok jaran. Enak iki aku ready. Wegah.
Penak. Lah penake gondi. Sekali mlebu blung ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongan nih. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ngene. Anja. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dek tangi ra manuk goblok renek neh. Lah iki lho lagu sedih kok malah lehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Masane bunyi-bunyi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong-wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Yo kok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ndak cemburu aku. Padune cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya. Kamu datang enggak? Kapan itu? Minggu somben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Malu-maluin aku loh. Pak, penak nyape anakmu apa penak nyape Pak No? Ya penak nyape anakku tegol-gol. Lah anakku loh umur 5 tahun wis iso dolanan dhewe. Lah Pak No. Pak No disape yo bahaya tegol-gol. Lah kok iso, Mbak? Lah ngene nek tanggane. Yo bene to, Mbak, nak padha geleme. Oh, lho rayu. Sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, Sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. Kok jangkre nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, Sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok anteng. Apa ngene manis lho kok cewek-cewek. Kok cewek-cewek ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anja. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya, Berarti aku no sing kleru. ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho umur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parah ini. Ta gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih iki masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Hari Minggu aku kerja mas. Alah sedelit lho.
teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya, ora dandan lho wis ganteng. Sampai sekarang kamu juga gadis. Aku dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Wis aja no. Kucritmu cuwi lek mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis nyaman di kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang-awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Ganggu wong repoti lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapet telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kok lek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa kok. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong. Tak enteni dikit biyen ku ngomong. Lho kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Kadung gregeten tak rabi pisan wae. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jeruk? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Ini parahnya. No. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo? Wonge hobi karaoke. Pomo mangku purul sampean ra nesu? Mboten. Weh, penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujude apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh lah apa? Tape. Mas, sakjane iki aku uangen nambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel ben tau terus ae. Kak Sido kangen aku, wedi arep Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukoni kebul 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sembahku malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Coba. Oh alah, nopo ora diglindirat sisan. Ben siset. Terima. Ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek mentok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok dudui. Ayo. Lah ngapa nek didudui? Niki lho pas sing rupiah kok malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman cek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam cek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes. Ayam lodo.
Lodoh ora nek Iya. ludo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng Duwe jeneng ayam. Jan bedhekmu jan termasuk apik, termasuk. Lho cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya, iya, Terus kok. lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ora mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik Mampu no. telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mampu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mampu iku. Gak mampu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang lagaruh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ya, Wong iya. bedekan kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep loh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse. Lah bakule tampung kok ngamuk-ngamuk piye, Mas? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo. Lah nopo to Mas kok takon omahku barang iki? Apa cici-cici? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean iki lho. Lah kok malah ameh mbok keplaki to malah aku ki wong takon kok malah. Kok cek sadar ngono sampean iki? Wis sajane salahku apa to malah aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso. Kuwi ngono mareke Sunslick ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah beda to Mak. Tak kira ki Sunse. Lah untung ya Mak ya. Lah kuwi untung ora digerbek wong akeh kowe ya. Wong yo ora ngerti kok Mak. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gebukane sisan sampean iki karuan cek sadar. Suwe ora jamu kodhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu kodhong kecupuk. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan jaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu kowe nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Lho kok jarang. Lah iki pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang.
Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Iki ya triple apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya nek mbok sampirno iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi Mas Jembek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Aku ora butuh bondomu Mas, aku ora butuh duitmu, sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak, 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 huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Pakai dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathah nang kaya ngono iki lho. Tak ombe uyoe. Iya, lah sing ngisor piye? ora ro sing iso bayangno Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna Wis ra karo-karuan nek nurupane. warna ireng tok topo desa Lah yo ora seneng lho warnane koneko. Diomong desa yo mbok ben. minimal warnane loro telu kowe nggonku Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah iki pirang tahun kok ngantek gimbal iki? Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu Pak, apa ki jenenge tikus Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek untumoe cuwilik iso Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Rawani. Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa, Pak? Kewan paling ngayal paling tidak ya kancil. Lah, kancil kurang ngayal, rada Girek. Wah, ora nek jengkok girek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Bae tikus. Lah, nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngayal apa? Anu kethek. Lah kok iso Lho, ngeyel. Lah ki lho ketheke. Heeh, ketheke. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Itu nggak tahan kalau lawang nganggur loh. Kene di bojo ngopo kok dolanan lawang. Kan aku nggak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Kan kering dulu loh mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh mas. Itu ndang rasa ngomel ae. Panggang geger ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Kebuk nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ora genyah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono.
Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak iwak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Lho. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Ji nami kula Tatin. Kompletipun Tatin Lestari Handayani. nah ngono rak kepenak to bidalem wonten Kula saking Sentolo. oh saking Solo sampun tas sekolah malah nyengenges to Jenengan mboten jelas kok. tas sekolah ngono lho Kula sampun lulus. oh sampun kagungan garwa Sampun gadah putra. oh nggih syukur kula tanget sampun kagungan garwa Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. nah dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong simak ya kurang ajar ora. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Lah. Kambemu gara-gara kowe aku mari di SMS Mbak diboking semalam berapa? Tak sauri yo MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya iya. Gara-gara percen aku dikira kurang. Ayo rabi karo aku ya Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan. Sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho kok jaran. Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndiknane aku mbok kon dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem atos sih. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Rabine oleh Rama. Rabine Iya mah rabine oleh pora. beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isa-isa to. Terus enek sing ngancani aku lek ku seneng-seneng. Iya mah engko kan bebanmu luwih enteng to mah. Oh bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo mah. Karo sapa wis? Karo sapa? Karo Rondo Taiwan mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung ambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringe mah? Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus yo. Nah terus liyane enake ngundang sapa ya, Mak? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan arek nggo apa to, Mak? Tinggi ngubur kowe. Heeh to. Kowe rabi kan proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Mbak, infone obat manuk grindingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kowe iki. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Ibu saya tombone gak sunat meneh. Nek sing sunat wedok ya gelem aku. Ya di tugel ngepok nisan. Iya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parah. Jadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset romang sambung ngencengi sabur kok piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero kok, Bu. Eka prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut birut. Sambal goreng sambel goreng ditutal-tutul duwe bojo gareng truk iya nggo watuk ucul. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mak urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi.
Aku ini ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manuk. Padumu pengen manukku to. Mumpung petok aku arep tekok. 996 bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9 kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung dadi 996. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa to? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ranu tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah jari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisane lak truk to. Wow, lah wong ki ra genah. Dadi wong kok isine nesu. Cumpleng aku ngrasane. Jane njalukmu ki apa to? Galakku dipeluk dicium dikencung. Puas. Lho kok jaran. Anja. Ayo Dik, rabi karo aku. Aku ndelok awakmu bergairah. Aku pengen duwe anak 12. Mampu ra kuwi. Kepelekne wis. Pertanyaanku, mampu enggak? Yo jelas mampu. Engko bendina ngombe ndok sak tarangane to. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke. Arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anja. Ya kok ngene alis tipis. Iki kenapa itil itu enak? Jelas saja enak, makanya banyak rumah tangga hancur gara-gara itil, banyak yang pusing gara-gara itil, dan banyak juga yang bangkrut gara-gara itil. Lah iki nyapa? Ini ki nek ra dibujuk ngene apik piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Heh, Ya ngopi karo udut to. mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Anja. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya?
Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Ya kok ngene alis tipis. Ra percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon. Go apa jembut? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Anjay. Pirang-pirang dino awakku lemes. Lah lemes ki nopo to ya? Tak kira kurang mangan apa kurang darah. Ya biasane lemes ya kurang mangan, kurang darah. Kurang duit, ya iso. Tiba-tiba kurang ijlik. Ijil karo wedhus ke lho, wedhusku. Babone pas tak dol kono. Aduh, Mas. Melet-melet kayak ular keket. Yu. Mbak Yu. Wow. Aku mau nang warung arep tuku sampo. Ngajari bakule ono Mas, tapi sunsik. Lah barang tak sun kok bakule ngamuk piye? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu iki Mas yo. Lah ngopo to kok takon omah-omahku barang ki? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean iki lho. Kok malah arep mbok keplak iki piye? Wong aku ki takok kok yuyu. Wow. Kok cek sadar ngono sampean iki? Sajane salahku apa to? Wong aku ki arep tuku sampo sunsik. Kuwi ono mareke Sunslick ora kok sunsik ngono ora. Oh alah, beda to yuyu. Tak kira kon ngesun bakule sik. Lah kuwi untung ora digerbek wong akeh kowe ya. Jenenge wong kilat to yuyu. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gebukane sisan sampean karon cek sak. Makno apa bener bahasa Cinane beras sing apik was sing sae? Was sing sae. Iya, Mak. Was sing sae. Iya bener ora? Was sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Was sing was beras was. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Was engkang sae. Apa dah to ki? Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing dundui. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Trae delogok jar. Mak Nur, tak takok ya. Umumnya manuk kan iso mabur to. Ya bener to, manuk mabur. Lah tapi manuk kok mantuk-mantuk tur kaku apa kejang to, Mak? Apa to ki? Manukku kae lho, Mak. Manuk kaku. Kejang. Iya. Oh iya. Iki pura yo watos terus sentik ngono to biar jan kok. Wis ra atus maneh, Mak. Nganti mengkengkel kae lho. Gak suka aku sing dibahas ki lho isine manuk janoke kok apa to ki? Iku lho Mak manuk cucak lawaku. Mbok kira manuk apa to? Aja ngenes-ngenes to pikirane. Wong edan kok ya genep ning kene kabeh lho yo. Sok kepikiran manuk atos kejang-kejang bar. Mbah. Mbah lah, mbah. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Apa ki Mang? Ra mungkin salah. Cah internasional ra mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Teni ning kono.
Iya wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sungguh. dilah kene mati ping dilah kene mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Ucuk. Ndase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Lah ngarep ketek nguyu sing dhuwur tur tiba uyuhe ndingin. Ya ora keteke munggah terus mudun apane disit. Nyus ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disit jaman keteke ngono. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho, rumasane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok di Mak Nur, aku ingin lewat nang ngene ibu-ibu ning ngarepan to. Lah aku mus muni amit-amit ngono diseneni to, Pak. Ngono iki lho mesti gede teko iki. Aku kan mencoba untuk ramah lho, Mak, lewat nang ngarepe. Amit-amit ngono to, Mak. Ngene lho Ngger ya. Yo, piye, Mak? Makane nek enek Mak Nur dakwah ngono ke dirungokno kupingmu ya. Dakwah apa? Ngidak-ngidak sawah. Dadi nek kowe muni nu amit siji ae kuwi ya apik ya. Tapi nek kowe muni amit kuwi jenenge kowe ngenyek. Lah, apa salahe to, Mak? Tak tambahi sitok meneh. Amit-amit. Lah, kan luwih bagus lho, Mak jane. Lah kowe untung ora ditabuk sendal kowe ya. Ha iya, untung lah ya, jebejo aku ya. Lah nek kowe ning aku muni amit-amit kowe tak jeguk kowe ndasmu. Aku nak lewat ning ngarepe sampean ora amit-amit, Mak. Maca Yasin. Bocah kok dikandhanane angel tenan, aku gak suka lah, aku nek omongan ngene iki gak suka aku. Gak suka ya wis aku tak lunga. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak kok ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora bisa diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gronjol-gronjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku rung tahu wis. Ono wae. Sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandhani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok Mas. Masa? Iya,
dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing lempet-lempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe no. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung perya putih to. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kan lho. Kok jaran. Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijang ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing ditumi mung dulur-dulure. Bi, obat kanggo manuk gudeg apa to? Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi. Jan positif ora tau saling sempak iki. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wemprah uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni pertos ya. Yo terus kowe mekangkang semprotno ning nggone ndokmu. Wis ngono to. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho, kok jaran kowe arep mateni wong iki? Wis percaya aku, tenan-tenan wi apik wi obat kuwi. Tenan dengkulmu meletos kuwi. Ya mini kok jek usum gudeg to. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem peyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho yo gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap. Lah mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Antiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Oke. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu siji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa wis. Yo petangan.
Lawoe meh iki. Heh, Masa ya meh iki tok, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Lha kono blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Yo ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ras sangklir ngono. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh lho. Aku tok sing di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku ndek mobil, selera aku ya duk kowe to yuyu. Anja. Ini parah ini. Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune kok robot iki lho. Kok enek ae demu takon lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Anja. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ini piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho, rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Yuk belajar membaca. MO TO tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Mbak. Bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Pira milek? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etian, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Ditukoni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah.
ta